Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin muhazzalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasratan bi'idhnillah wallahu ma'as-sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وقال أيضا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. اللهم amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Wabil akhras ngarsanipun Romo Kiai Bahrul Ulum Al Hasan ingkang saya ta'limi ingkang tansah kula hormati sedaya para masyayikh, para murabbi mu'allim ingkang tansah kula cadhong barakah ilmunipun. Ngarsanipun wonten ing pemerintahan desa Bapak Selamat yang saya hormati sedaya pejabat pemerintahan desa dari jajaran Muspika Kecamatan Bulus Pesantren, dari Kapolsek dan Ramil maupun dari Pak Camat atau yang mewakili yang saya hormati pemerintahan kecamatan, pemerintahan desa, Pak Lurah, Boko Carik, Boko Kadus, Tawur, RW RT yang saya hormati. Ugi ngarsanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang kono ing pamawas lebdo ing mitutur ingkang kepareng sama rawuh. Ngarsanipun jajaran kepengurusan ranting Ayam Putih, ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser yang saya hormati. Lan ugi para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken manupun sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dan sang paring pangalembono tahmid sesarengan bil qaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan bizang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita dipun kersakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Wong nyatane kula pribadi uli mawon niku ora nyana babar belas. Orang ngira, orang nyana, orang ngeliga babar belas. Badan kula seprene masih bisa berjumpa Pak Lurah, masih bisa berjumpa Muslimat Ayam Putih, masih bisa berjumpa Fatayat sedaya masyarakat Ayam Putih, dulur kula Ayam Putih. Masya Allah, wong sedaya atas rahmati kehendake Gusti Allah.
Nek cara bahasa Mesir romyatan min ghairi ramin. Kula pribadi ora nyana, ora ngeliga babar blas. Sedaya yang terjadi hari ini, pagi hari ini atas kehendak rahmate Gusti Allah. Dan pada ngaji hari ini berarti Bu Muslimat ngajine karo Ibnu. Kula masih Ibnu karena kula kuliah di urung rampung-rampung. Kula ngaji ngaos juga sekolah di UNUGA, Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap, tepatnya depan Polsek Sugian. Niku masih keluarga Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap. Kula sing dijenengi pengeramane kula Ulin Luha. Jenenge ora akeh. Ya karo mandan pelit. Tapi tiyang Arab rata-rata sahabat jenenge mung satu kata, Utsman, Ali, Umar. Abu Bakar itu satu kata, Abu Bakar, Abu Sofyan itu satu kata. Loh, Ulin Nuha. Lah dulur-dulur iku lek jenenge pirang-pirang, telung kata, rong kata, sing patang kata wis apa. Dulur-dulur kula nyong. Jenenge simpel Ulin Nuha, satu kata, ULINNUHA. Jenenge paling setitik, kelahiran paling setitik, liyane genep sama bulan kula 6 bulan. Lahir kula tanggal 17, bulane wulan 4 tahun 2000. Kula lahir nang alam dunya. Jadi seprene umure kula nembe 21 tahun, nesuk genep 22 tahun. Nggih. Lek anggape kula umur pinten. Lho, pancen leres nyatanipun kula menawi teng pundi-pundi derek ngagem derek ngaos pasti yang ditanya kali kula, Pak Yai kali kula tanglet adalah Pak Ulin. Pak Ulin. Pak Ulin. Jenengan putrane pun pinten. Nek kula kan pacar kali Pak Lurah, sampun ketinggal sepuh. Kula tanglet pacar Pak Lurah putrane pinten. Patuh. Kula Pak Uni. Putrane pinten. Lho ngapunten Pak, Mbah Yai, Pak Yai, jangan kok takon putra. Takon bocah, wong biyung bocah durung nemu-nemu. Ngoten nggih. Ya ora sing promosi. Wong lagi matur, Dani. Pun anggere kata. Kata nopo? Kata sapi. Alhamdulillah. Pun monggo kita sedaya sarang-sarang kali ibu muslimat wonten ing desa Ayam Putih Ranting Ayam Putih diniati derek tabarukan, diniati dari hormat datang kisah mirajipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi masyarakat Ayam Putih pinaringan barokahipun Kanjeng Rasul Muhammad, pinaringan barokah Allah Subhanahu wa taala, keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, dzurriyyah keturunan ingkang saleh kelawan shalihah. Allahumma. Kita ngaji perkara Isra wal Mi'raj. Kalau hanya dengan akal saja, kalau kita ngaji tentang 17 Rajab, Isra wal Mi'raj. Nggih, matur nuwun. Masyarakat Ayam Putih ngaji tentang sesuatu yang ada bukti dan saksi mudah dicerna oleh akal. Makanya sampai ke pengadilan, sampai ke hukum, mau memproses sebuah acara perkara apabila dari pelapor ada saksi dan bukti. Gugatan-gugatan akan diterima apabila ada saksi dan buktinya. Dan memang akal manusia, akal kita hanya mampu mencerna sesuatu sing ana bukti lan saksine. Bapak Ibu, masyarakat Ayam Putih ngaji tentang muludan, masuk akal. Bayine anak, dukun bayine wonten, yang menyaksikan lahirnya Rasulullah kata. Berarti masuk logika, oh wong anak bayine, wong anak buktine, wong anak saksine mudah. Ngaji tentang hijrah, hijrah Rasulullah Muhammad yang ngancani Kanjeng Nabi tindak hijrah konten namanya pun Sayyidina Abu Bakar.
Kemudian yang menggantikan tidurnya Rasul wonten namanya Sayyidina Ali. Bapak Ibu teng ayam putih ngaji tentang Agustusan. 17 Agustus masuk logika tanggalnya genah 17 bulan Agustus tahun 1945 menyaksikan proklamasi di nopo di aturaken kali proklamator Bung Hatta wonten pembacaan tas proklamasi wonten Bung Karno Bung Hatta yang menyaksikan banyak bukti nih anak seksini anak masuk logika akal kita dijelaskan ya masuk akal dijelaskan ya ketemu logika. Tapi Isra wal Mi'raj kalau hanya dengan akal saja, kalau hanya dengan logika saja tidak masuk. Bukan tidak bisa dengan akal, tapi keterbatasan ketidakmampuan akal kita. Bukan nggak bisa dengan akal mboten, tapi keterbatasan kitanya, keterbatasan ketidakmampuan akal kita untuk langsung mencerna Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadikan peristiwa Isra Mi'raj tidak mampu dengan akal. Karena tadi Pak Yai ingkang maos Quran nopo Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil. Perjalanan malam Rasulullah Muhammad laila ing dalem wengine Kanjeng Nabi, perjalanan wengi tur sewengi. Jadi mboten sewengi full, hanya berapa jam saja. Kalau nang ayam putih monine sewengi, berarti bar maghrib tekan subuh itu sewengi. Semalam suntuk, bar maghrib tekan subuh itu dikatakan satu malam. Sedangkan perjalanan Rasulullah mboten genep satu malam, mboten genep. Hanya berapa jam saja wong jam 12 bengi tekan sederenge subuh kondur, berarti hanya berapa jam, ora genep satu malam. Loh. Monine lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Perjalanan Kanjeng Nabi minal masjidil haram teng Mekah ilal masjidil aqsa ke Palestina Baitul Maqdis. Kok monine laila ora genep sewengi ing dalem wong ini Kanjeng Nabi. Kalau monine laila minal maos ilal bulus pesantren masuk akal. Lailam minal Cilacap ilal Kebumen masuk logika. Hanya berapa jam? Mongkulo dari rumah jam 8 sampai sini jam 10:15. 2 jam seperempat kira. Kanjeng Nabi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir. Kandung kalmayasi ya Umari ya Husain al-Bani galayusari. Kandung kalmayasi ya Umari ya Husain al-Bani galayusari. Inta ahlan nas fi nadari jalla man sawwaka ya qamari. Yang menjadikan dari barang mustahil setengah dari barang mustahil dalam ayat tadi ada kata laila. Tapi kalau matur yang menjawab Isra Mi'raj bukan hanya dengan akal saja, tapi yang menjawab Isra Mi'raj adalah nopo iman kula jenengan datang Allah, datang Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Bapak tanglet perjalanan mana Mas Uli? Mekah sampai Palestina. Lah jarake sepira?
antara Mekah sampai Palestina. Monggo Bapak saged mengkira-kira sendiri, jadi berapa panjang jarak antara Mekah sampai Palestina. Wonten sahabat yang namanya Kokko. Beliau sahabat Kokko adalah panglima perang di bawah kepemimpinan Khalid bin Walid. Seorang Kokko adalah penunggang kuda terbaik, penunggang jaran paling handal. Pernah yang namanya Kokko dipanah oleh pasukan Romawi ketika perang 250.000 pemanah. Satu anak panah tidak ada yang kena sasaran kepada Kokko dan jarannya. Saking pintere dolanan jaran, saking pintere numpak jaran. Itu saja yang namanya Kokko, penunggang kuda terbaik di bawah pemimpinan Khalid bin Walid, hanya mampu menembus antara Mekah, Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa Baitul Maqdis, hanya mampu paling cepat 1,5 bulan. Bisa dibayangkan berapa lamanya? Bisa dibayangkan berapa jauhnya? Itu pun hanya mampu nembus berapa tadi? 1,5 bulan. Kue baik jarane Kokko mati 6. Saking adoh jarak antara Mekah sampai Palestina. Tapi nuwun sewu, analoginya seperti ini. Tapi kita juga harus punya kata kuncinya. Kata kuncinya adalah engkang berkehendak adalah Gusti Allah, engkang ngersakaken adalah Gusti Allah. Kanjeng Nabi terima beres. Contoh, ada misalnya taruhlah kata semut. Semut perjalanan antara Kecamatan Maos, Desa Karangrenat sampai ke Ayam Putih Bulus Pesantren. Semut perjalanan 2 jam. Sapa bae sing krungu ora bakal percaya. Ana semut perjalanan Karangrenat tekan Bulus Pesantren mung 2 jam. Sapa bae sing krungu ora bakal percaya. Masa semut mlaku antarane endi Karangrenat sampai Bulus Pesantren mung 2 jam. Tapi itu benar-benar terjadi. Kalau semut, jangankan semut uling kon mlaku antarane Karangrenat tekan Ayam Putih 2 jam. Kayaknya tidak bakal sampai ulin sing cukange dawane kaya dia. Mlaku 2 jam, ora bakal, apalagi semute. Tapi itu memang benar-benar terjadi. Semute memang benar-benar terjadi. Nembe perjalanan antara Karangrenat tekan Bulus Pesantren 2 jam. Lho kok bisa semute manggonang sake kula? Berarti kan semute terima beres. Semute terima beres manggonang sak. Ini memang benar-benar terjadi, cuma kalau dengan akal tidak nyampe. Maka ini kula matur, kata kuncinya adalah Gusti Allah ingkang ngersakaken. Kanjeng Nabi terima beres sebagai hambane Gusti Allah. Jenengan jangan ditakon lha kok Gusti Allah saged, berarti jenengan meragukan seorang iman karo Gusti Allah. Mulane bener menjawab Isra Mi'raj menika bukan dengan akal saja, bukan dengan logika saja, tapi dengan iman kita sedaya datang Kanjeng Rasul Muhammad, datang Allah Subhanahu. Pituling kurrojak Jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat. Allah paring iku mukjizat diderene Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan.
kudu dilakoni limang wektu sedina sewengi Allah barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan waghfir lana Roto seno gambare wayang Anduk koksa iso makmur dadi menungsa ojo lali sembahyang rasane makmur ganti alam kubur Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balligh Kalau kita hanya dengan akal saja, jangankan uling, jangankan Pak Lurah, jangankan ibu-ibu muslimah, sahabat rata-rata ketika mendapatkan jauh dari Kanjeng Nabi tentang Isra Mi'raj pun Kanjeng Rasul Muhammad, sahabat setengah orang percaya. Bahkan ada sahabat yang mencurigai Kanjeng Nabi. Sahabat, nggih ya Rasul, aku arep matur, nggih ya Rasul, aku ingin nembe wae perjalanan antara Mekah sampai Baitul Maqdis, Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, sing jarake aku kaya kae lailah. Ora tutuk sak wengiku, aku wis bolak-balik bahkan munggah langit sak pitu. Kanjeng Nabi ing dalem wengine menembus 3 alam sekaligus. 1 alam nasut, kedua alam malakut, yang ketiga alam lahut. Alam nasut, alam malakut, alam lahut. Apa itu Mas? Ing dalem wengine Kanjeng Nabi langsung menembus 3 alam. 1 alam nasut, itu alam basyariah, alam kemanusiaan, masjid maring masjid, Mekah sampai Palestina, itu alam manusia. Rampung teng Baitul Maqdis karo malaikat Jibril, Kanjeng Nabi minggah Mi'raj. Kemana? Melewati alam malakut, langit 1, 2, 3, tekan 7. Rampung teng alam malakut, Kanjeng Nabi munggah malih, tapi Jibril mboten derek. Nek derek Jibril obok, karena itu alam ketuhanan, zonanya zona ketuhanan, alam lahut. Ana pangan kono, ono Sidratul Muntaha, ono Mustawa, ono aras lan sapanunggalane. Kepangitur Allah nampa dawuh salat sing 5 wektu, maune 50 wektu. Rampung nampa 50 wektu Kanjeng Nabi badai kondur Kanjeng Rasul mandek teng langit 6 atau 7. Kira-kira ono sing ngendika 6, ono sing ngendika itu. Ini riwayat. Tapi di situ berjumpa dengan siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam.
Nabi Ibrahim tanglet kali cara ngene kan masih keturunane. Muhammad kan masih keturunan cinta Nabi Ibrahim. Ditakoni karo Mbah Bunjut teh cara gampangane. Muhammad nembe ketemu karo Allah nggih. Nampa apa? Nampa salat 50 wekdal. Ibrahim Khalilur Rahman Khalilullah ya wis pramasalah dilakoni wae. Apa yang perintah dari Allah wis dipikir karo Gusti Allah. Niku hambane Allah kekasih Allah Nabi Ibrahim alaihi salam dilakoni nggih. Mondhak-mandhak panjenengan pitang langit telu atau papat berjumpa karo Nabi Musa alaihi salam. Lah Nabi Musa gelem ngritik. Jare Nabi Musa, "Nampa apa Muhammad?" Nampi salat 50 wekdal. Napa ngendikane Nabi Musa? Muhammad, jangankan umatmu, 50 waktu umatku sing gagal gede-gede dhuwur-dhuwur kayane ora bakal sanggup. Jare Nabi Musa. Pripun Nabi Musa? Jaluk nyuwun karo Allah, jaluk kortingan. Kon jaluk diskonan karo Gusti Allah. Nabi Muhammad akhlaknya paling baik, yo manut baik karo Nabi Musa wong napa? Seniornya Nabi Muhammad derek mawon nggih. Munggah panggil karo Allah. Nyuwun kortingan. Karo Allah didiskon 5 waktu. Berarti tinggal 45 waktu Anda malih. Laporan karo Nabi Musa. Dikurangi pira? Gangsal ya Musa. Jaluk kortingan maning. 45 siake. Oh ngoten. Derek mawon Nabi Muhammad kok akhlake paling indah. Rasulullah derek mawon boten bantah napa-napa. Pun ninggal malih panggil Allah. Nyuwun kortingan malih ya Allah. Dilong 5. Kari 40. Bolak-balik 9 kali. Setiap bolak-balik dilong 5 berarti sangat 5 45. 50 kurangi 45 mung kari 5. Bagaimana Muhammad berikut Muhammad? Niki kantun 5, ngapa ngeningun kortingan maning? Ya roli apa-apa. Ya masa jatuh merot roli apa? Apa? Nggih wis 5 ampun kantun gangsal subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Mulane kula matur guru-guru kula ngendika bahwa napa perintah Allah yang paling penting dan sangat spesial di antara perintah yang lain. Gusti Allah perintah kula jenengan lantaran Kanjeng Nabi perintah kon puasa mudun ayat. Perintah kon zakat mudun ayat. Perintah kon pada umroh haji mudun ayat. Perintah kon nabi karo tanggane mudun ayat. Itu perintah penting ya. Tapi ada perintah yang penting di antara yang penting sholat 5 waktu. Loh kok bisa sing diperintah kon sholat langsung kepada yang memberi perintah. Berarti nopo begitu pentingnya yang namanya sholat yang 5 waktu. Contoh Pak Lurah mendapatkan perintah dari Pak Bupati, Pak Arif ya. Pak Arif Kaliburis Tawati, Bu Wakil mendapatkan perintah dari Bupati dari Kabupaten. Perintahnya hanya lewat surat edaran. Itu perintah penting, tapi penting yang sifatnya umum. Penting, ya penting. Perintah dari Pak Bupati berarti perintah penting ya pada lurah sekebumen. Misalnya dalam maning Agustus, misalnya tanggal 1 Agustus mulai pasang umbul memperingati hari jadi Indonesia 17 Agustus. Perintah penting. On pada vaksin Pak Lurah sebagai masyarakat penting, perintah penting, tapi yang sifatnya umum. Tapi ketika ada suatu perintah, ada perintah dari atasan yang diberi perintah supaya sowan langsung kepada yang memberi perintah, berarti ini tandanya perintah yang akan diberikan kepada yang sang pemberi perintah, perintah yang sangat-sangat dan sangat spesial dan sangat penting. Padha karo Allah, perintah datang kulun jenengan lantaran Kanjeng Nabi perintah kon puasa mudun ayat. Perintah pun nabi karo tanggane mudun ayat itu perintah penting ya. Tapi perintah yang sangat penting adalah ketika yang diberi perintah kon sowan langsung kepada sang pemberi perintah Gusti Allah, sholat yang 5 waktu. Mulane nun sewu Sunan Kalijogo. Lah niki ngejeni karo kula, Sunan Kalijogo menerangkan tentang sholat simple. Nopo? Gelaran wayang kulit. Lakone nopo jeng Sunan, lakone ora sangel-angel. Nopo? Unta tira ora bisa munggah swarga.
Kan pada ora terima, anak sing ora terima. Kok priwe pun dhewe mung swarga kok dirungokna. Dari Sunan Kalijaga. Pripun? Unta dewa simbol orang bijak, simbol orang baik, simbol orang luar biasa, sugih, pinter, ganteng, gede dhuwur. Ketone. Esi gede dhuwur werku darah. Tapi simbolnya putih ganteng. Irunge banget kayak irunge kula. Hah? Putih, ganteng, sugih, hebat, Puntadewa. Tapi sosok Puntadewa oleh Sunan Kalijaga digambarkan tidak bisa masuk surga. Kan pada penasaran, gimana bisa masuk surga? Apabila Puntadewa kelangan jimate yang namanya jimat Kalimasada. Itu untuk naik ke langit. Kudu duwe kalima sada teng ayam putih hebat kaya ngopo ampuh kaya ngopo sugih kaya ngopo pinter kaya ngopo kaya ngrajanging paribasan ilmune tapi ora bakal bisa munggah swarga. Niku kalimat syahadat. Kenapa? Mengkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa ngucap la ilaha illallah direksakan pati kulun jenengan dijaga temenan teng ati kulun jenengan mati gawa la ilaha illallah dakhalal jannah digawe gampang mlebu teng swargane Gusti Allah. Lho kenapa? Miftahul jannah la ilaha il. Kuncine swarga napa? La ilaha il. Puntadewa masuk, wes akidah wes Islam wis berkembang, akidah sudah ditancapkan oleh Sunan Kalijaga lan sanesipun para wali. Mantep tauhid, mantep akidah. Yang kedua syariate nembe tandur nopo salat. Adine Puntadewa namanya sapa? Werkudara Njong Sunan. Iya. Namanya Werkudara jenenge sapa? Namanya Bratasena. Iya. Kue bahasa Arab para santri. Napa nggih Njong Sunan? Bahasa Arab Bratasena ya kuwi baror tak saunan, baror bagus tak apane saunan atine. Barang gede namanya Werkudara, bahasa Arab warqa'u dauron, warqa'u ruku sapa sira, dauron muter aja pedhot ngibadah aja bolong-bolong. Jare Sunan Kalijaga, wong nek salate apik, atine kudu apik. Wong nek atine apik lesane kudu apik. Salamatul insan bil lisan. Selamat orane menungsa tergantung karo lesane. Jare Sunan Kalijaga. Makane wayang-wayang Pandhawa apik-apik lesane. Werkudara gede dhuwur kados kula. Mulane ayo ora terima teman. Ya bisa-bisa bunga nyong manteton. Kulo niki wis ngapa-apa tak pangan Bu, tapi jangan ora gelem-gelem. Pinggir ya. Iki karo Pak Lurah bae mawon dasar Pak Lurah ya makem sarapan. Ya ora lembu pada bae mawon. Nggih ya Allah. Niki Werkudara gede dhuwur, suarane ya gede oke, nyong ora bisa kaya Werkudara, tapi kan tiru gepengnya. Bayang kan gepeng berarti tiru gepengnya. Ora masalah. Werkudara gede dhuwur, suarane sholatnya apik, atine apik, lesane ya baik. Karena apa? Kita dilihat orang bukan perkara maca Qur'ane, bukan perkara mantep ibadahnya. Di masyarakat umum adalah akhlak kita di hadapan orang banyak. Bisa jadi orang non muslim, orang deleng kita maca Quran, orang deleng kita sholat, tapi mereka lihat akhlak kita, lesan kita di hadapan mereka. Kita orang Islam dibaca oleh orang non muslim, yang mereka baca bukan apa Quran kita, bukan apa sholat kita, tapi adalah akhlak kita di hadapan mereka. Tenang kan? Maka lesannya kedua api. Bratasena gede dhuwur. Bratasena. Iya aku Bratasena, iya Gajah Sena, iya Jagal Bilawa, iya putra pujuki. Lho. Sing gedhe pangamurane kelawan aku wong kang nampa nganung ora iso tata basa nyembah kelawan wong tuwa Kanjeng Ibu. Wah. Sinten Bratasena. Mulane jimate Werkudara ana loro yang terkenal. Yang pertama manggon ing kuku. Kukune Werkudara namanya napa, Mbah? Kuku Panca
napa kuku niku kuat, ponso niku 5, napa niku barang sing landhep, barang 5 sing landhep ngundunga adalah bakdo bar salat sing 5 waktu. Mulane bar salat kula jenengan aja langsung melayu, aja giri-giri lunga, aja giri-giri ngentasi kumban. Kon padang dungo dhisik, salat turun jenengan rampung salate, lenggah zikir saperlune, bar kuwi nyuwun jaluk ndonga nyuwun karo Gusti Allah. Maka yang kedua, goto. Gotone rekudara napa, Mbak? Ndak, goto rujak Allah niku bahasa Arab. Ghadan roja'a fa'ola, ghadan besok roja'a pengarap-arap fa'ola swargane Gusti Allah. Goto rujak Allah kecek kalau salate. Yang nomor 3 adine perkutara sinten para santri Raden Arjuna Janaka Kanjeng Sunan. Ya, Janaka simbole seneng puasa, cilik gering putih dhuwur blangkonan. Raden Janaka, bukan Raden Ulin, Raden Janaka. Ada yang nanya ke saya, Mas Ulin, kenapa kok namanya Raden Janaka? Perhatikan, Raden Janaka simbol seneng gayu wahyu. Raden Arjuna simbol seneng puasa, seneng tirakat. Dalilnya dari mana? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, dan orang-orang sing wedi keagungane Gusti Allah, gede syukure mereka ngerti keagungane Allah, ciptaane Allah, ciptaane Allah hebat luar biasa. Wa nahan nafsa 'anil hawa, nahan hawa nafsune lantaran puasa ngempet hawa nafsune kaya Raden Arjuna. Maka hasilnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa. Mulane dijenengi Janaka, fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi papan panggonane kembalinya. Janaka sekang tembung jannatuka, swarga kanggo sira kula jenengan kabeh. Allahumma amin. Janaka beda karo Werkudara. Janaka cilik sorane ya cilik. Cilik ka Janaka tekan sorane rada gedhe. Wibawa Janaka kula wonten adhawu sabda pangandika Kanjeng Ibu dawuh menapa ingkang bakal kula tampi. Kaya sorane nyong kan. Didawe nang ibune, "Ulin." Inggih wonten dawuh menapa? Raden Janaka. Lho, Nakula Sadewa simbole napa? Zakat karo haji. Mulane kula tangleti kenang apa? Nakula Sadewa jarang metu nang pakeliran, itu simbol napa? Yang namanya zakat dan haji tidak perlu diketon-ketonaken di muka umum, saka pribadi karo Gusti Allah sing ngertos. Ngoten itu simbol. Kenapa Nakula Sadewa jarang keluar di pewayangan? Sing sering ya Kuntadewa, Werkudara malah nggo perang, nggo tayungan ketika rampung Janaka Badagara, Goro ketemu Ponokawan Janaka meninggal. Itu simbol dari Sunan Kalijaga. Lho, ngoten. Pakai simbol. Dapat Sunan Kalijaga ketika mengajarkan tentang tauhid, tentang sholat, pakai simbol. Wis apik tentang tadi wayangan tadi, pakainya lagu. Ngerti yo, damel ke palaran Mas. Iya. Ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelareng bumi langit. Oh
Tapi kedah ngertos dulu pun Sunan Kalijaga dikritik oleh para guru-gurunya. Mulane kula ketika ngapunten wonten lare kali bapak ibune tenggene kula. Lare 6 tahun, 5 tahun tenggene kula. Mas Ulin bapake ngendika, Mas Ulin nggih Pak. Niki larene kula, anak kula nggih. Niki seneng wayang. Alhamdulillah. Bocah 5 tahun, 6 tahun wis mulai seneng wayang. Nyatel YouTube jenengan wayangan, ngrungokna suara Werkudara, suarane buta. Kita kula nek suara buta. Nyok kan paling seneng suara buta malu lah. Lah dalam. Oh. Lah dalam. Bocah nirokno. Ya, udah HP orang ngrungokna suarane kulut jare bapak sing ngendika wae. Ya bocah seneng banget arep turu jan nyetel wayang. Mantap kegawa ngimpi jere. Nglibure. Nggih. Lah seneng wayang Mas Ulin. Alhamdulillah kula melu seneng Pak, seneng wayang. Uri-uri budaya Jawa. Pripun iki cara jenengan Mas Ulin? Yang pertama, bocah seneng wayang, alhamdulillah. Cinta wayang, alhamdulillah. Kula melu seneng. Anak bocah seneng wayang, uri-uri budaya generasi berikutnya. Hebat. Tapi niku Pak, bocah tetap silakan dididik tentang Jawa, nggih. Tapi yang pertama, didik perkara agama. Ngaji dhisik. Kan apik, anak rata-rata Jawa kan biasanya apik suluke. Kaya Pak Hedi Sugito, Pak Anom Suproto, suaranya terdidik, suara dalam biasanya lah. Memang karena modalnya vokal, modalnya suara biasanya. Tapi lebih baik lagi Bapak, ketika seimbang wayangnya ya seneng wayang, ngaji nih ya ora ketinggalan. Kan lebih hebat maning seorang jalan gelem ngimami sholat. Suara sing apik ora kurung nggo maca patan tok, ora kurung nggo nembang Jawa tok, ora kurung nggo suluk-suluk tok. Tapi juga nggo maca Quran, tapi juga nggo sholat, wantang kan hebat ono dalam orang sembahyang tapi bahkan ngimami sholat. Suaranya indah-indah seorang dalam guna nanggung ngimami sholat. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Syukur-syukur nek nadane kaya Syekh Bandar Balila. Kula seneng. Qul man dzalladzi ya'zibukum minallahi in arada
minkum su'an aw arada bikum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa la nasira. Jadi ketika konten Bapak Ibu tanggen niku lho betolare, pripun iki masulin lara seneng wayang, silakan dititik. Ngoten. Tapi tanggri orang anak wayang, tanggen niku lho bocah kan belajar ndakan. Tanggen niku lho anak kelir dolanan wayang sepet-sepetan wayang. Bulet apa-apa, kelir sing 2 meter kulo ya anak, sing 3,5 ya anak. Sing 7 meter gawe ropring esuk. Silakan belajar silakan. Tapi gini pun yang pertama dasar kudu agamane. Kon ngaji TPQ syukur-syukur teng pondok pesantren. Alhamdulillah para cinta niku niku sekarang ngaji teng leler Gus Anam niku. Hebat niku kula tambah seneng seperti itu. Ya, tadi ketika jadi jalan tidak meninggalkan agamane. Jadilah pecinta Sunan Kalijogo tapi tetap derek tentang agama, derek Sunan Bonang, guru-guru di Sunan Kalijogo yang ilmunya sampai kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Sunan Kalijogo gawe wayang, Sunan Bonang gawe gamelan. Sing mone sekat-sekat tangan atau niku riyin oleh Sunan Kalijaga dirubah. Sing muni ini nopo, muni ini nang ning nang nong dang ku. Kan ibu nih di larang ada niku nang ning nang nong dang ku. Temung sarun muni ini nang ning nang. Nggih, monggo. Bon, kembali ke Sallallahu Nabi Muhammad. Nang ning nang nong dang ku. Kowe muni ini gamelan, muni ne nang ning nang nong nang kene nang kono, nang kene nang kono, nang kene ngaji nang kana nyolong pitik. Nang kene ngaji nang kana teplek. Urip segelem kita terserah kita. Wong ketika Kanjeng Nabi nate dengan ini karo malaikat Jibril, ya Muhammad isma syi'ta urip sagelemu tapi eling sira kabeh bakal mati. Urip terserah kita bersama. Nangkane ngaji nangkana nyolong kelem ya silakan. Nangkane ngaji nangkana pada nyolongi jambu ya monggo. Tapi niku hidup ada resikonya. Wong nandur bakal ngunduh, bakal panen. Nyolong cekel polisi aja nangis itu resiko. Melakukan pelanggaran cekel polisi aja nangis itu resiko. Iku nembe nang dunya urung nang akhirat. Tumindak apik nampa nugraha, tumindak ala bakal nampa pidana. Wong nyatane tumindak apik urung karuan balesane apik awamane tumindake ala. Urip adalah konsekuensi, ada resiko yang harus ditanggung. Isma syi'ta urip terserah kita tapi eling fa innaka mayyit ulun jeneng kon pada eling bu kapan mesti bakal mati mulane kon pada dang ku dan ayo balik marang Gusti Allah sing Maha Agung. Kecekel nopo gamelane wayangnya wis ana gamelane wis ana tembange sing urung ana. Tembangnya nopo? Ilir, seluku. Ilir mengajarkan Islam berkembang daripada sholat mulane nang kono anak tembunge nopo penek no blimbing. Kenapa mau ini blimbing? Mergane blimbing disigar blingire ana 5, pojokane blimbing ana 5, sholat sing 5 waktu. Mulane kudu tetep nganggo blimbing ora kena penek no pelem kuwi. Orang bisa tetap nganggo blimbing. Ya, salat. Lunyu pendek no kanggo basuh dosa ira. Kila kene sembahyang kula jenengan nggo ngresiki dosa kula jenengan salat. Lho kok bisa? Oh,
Dodot iro ngresiki dosa kula jenengan dengan dasar mislu khamsi sholawati karena harin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. Salat 5 waktu lirkat yo upamane banyu kali sing bening suci banyune ana kali sing bening suci banyune seger disawang milik-milik sak ngareping omah. Ibu metu kang omah nyawang ana banyu kali bening kaya kae kepincut adus nang kali sing bening suci banyune adus sedina sewengi ping 5. Resik napa mboten? Pada bae nglakoni salat zuhur ben urip makmur nganti tekan jeroning kubur, nglakoni sembahyang zuhur umpamane ana dosa antarane subuh tekan zuhur dosane di ngapura. Nglakoni salat asar ben urip ora kesasar, nglakoni salat asar umpamane ana dosa zuhur tekan ngasar dosane di ngapura. Nglakoni sembahyang maghrib mumpung sifat urip ibadah sing pada tertib umpamane dosa antarane ngasar tekan maghrib nglakoni maghrib dosane di ngapura. Sembahyang isya ben urip sing pada kepenan kulun jeneng tekan akhirat kulun jenengan sing paringi sehat marang selamat tekan akhirat kulun jenengan sembahyang isya dilakoni umpamane ana dosa maghrib tekan isya dosane di ngapura. Muter terus dilakoni umpamane ana dosa bakal di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma amin. Tentang sholat pakai lagu ilir-ilir, takkan mati pakai lagu seluku-seluku batok, takkan mati lagune nopo turi-turi putih. Loh, seluku-seluku batok tenguk-tenguk nang jero kubur mlebu lawang ciut. Mulane wong tua diarani buyut, siap-siap mlebu lawang. Mlebu lawang ciut takoni karo malaikat nang alam kubure marabbuka langap lomotok. Kenapa langap lomo? Nang dunya ora tau gelem salat, ora tau gelem mangkat pengajian, ora tau gelem kempal korporan di ulama, ora tau gelem goyo-goyo karo tanggane, ora tau maca Quran sebagainya. Aturan agama mlebu alam kubur dadi buyut langsung takoni malaikat langap lomotok ora teng semaur mergane awak ora besak siapa apa ketika urip nang alam dunia kebaikan satu pun tidak ada. Nopo takoni malaikat ora teng jawab langsung dicekel jek canggah nang malaikat. Wedi ndeleng akhirat dadi wareng mulane jago sing median arane jago wareng. Wedi ndeleng akhirat langsung nang malaikat lebok nang neraka diudak nang neraka digantung kaya simur duduki model-model kaya tarangan budol ajur mumur kaya dedebok bosok. Mulane pangkate menungsa nang alam dunya sekar anak bapak simbah buyut canggah waring dedek gantung simur tarangan budol dedebok bosok. Kue warisane Sunan Derajat Syekh Syarifuddin Raden Qasim. Sunan Derajat tembange maca sing totale pinten Bu? 11. Menungsa urip nang alam dunya nglakoni 11 perkara. Siji mas kumambang, nyawa kemambang nang suwarga, umur 4 bulan nyawa panfuhuruh dihidupkan nyawa ke dalam janin seorang ibu. Mulane iku mulai 4 bulan wis mulai kedutan jere nyawa urung tau meteng. Jadi mulai 4 bulan wis diparingi nyawa karo Gusti Allah, wis mulai kedutan jere apa ya? Terus mulai anak sing nendang-nendang jare moline ketebutan wetenge jere. Pak, sing mari ramane. Pak, apa? Dicekeli, Pak. Katane ya. Nang ada lesnya ngomong aja gue. Manja maring sing lanang. Kepriwe kok Pak bojone lagi matang. Darapan dilus-lus wetenge. Ki besok iki ngapain ibu ya? Kata niku, mulai 4 bulan. Loh. Mulane Mbak Mahmud, mamah muda, perhatikan, mamah muda, mulai umur 4 bulan, jenengan seneng dangdutan kaya ngapak lirin sedela, genting acara, sholawatan, wacanan, Quran. Mergane bayi mulai 4 bulan bisa mulai merekam.
anak biung lagi hamil mulai 4 bulan karo nyapu lagune kemana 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 ku harus mencari kemana mengko bocah lahir bayi nekat lagune pe kemana-kemana bulan nih mulai 4 bulan ganti acara sholawatan lu karo nyapu Asyarallah al-maghrub alaina fantabat minul bunuru misalahas ni kamara'aina qadu ya sururi ya Nabi ya Muhammad ya Ya Mu'ayyad Ya Mumajjad Ya Imam Mas Umambang nyawa membangunan surga melebu 4 bulan nang rahim seorang ibu genep 4 bulan 7 bulan 9 bulan 10 dina umumnya bayi lahir genting acara yang kedua lagune micil micil artinya metu bayi lahir nang alam dunya let 7 dina bayi lahir dijenengi ayyuhsina ismahu bayi dijenengi sing apik jenengi bayi Ulin Nuha artinya wong-wong sing duwe akal Allahumma iya ngoten niku jarekan sing Nabi pripun Mas Ulin pon padha niru jenenge Nabi kelawan Rasul anak lanang dijenengi Adam sae Nuh Lut Idris Sulaiman sae nek ora bagaimana Mas Ulin jarekan Kanjeng Rasul anak tembung Muhammad utawa Ahmad nek ora Abdullah utawa Abdul Ahmad sapa Muhammad sapa Abdul sapa Abdullah sapa silakan dijenengi Abdul Sarpadi apa artinya jare bapak Abdul kesasar nang kali terserah sing penting ana niru jenenge para alim ngoten niku Muhammad Ahmad Abdul Abdullah jare Kanjeng Nabi nek ora bagaimana Mas Ulin silakan terserah jenengan sing penting gawe jeneng sing ana makna lan artine cara wong Jawa asma kinarya japa jeneng kuwi dongane wong tuwa maring anak cara wong Jakarta nama adalah doa nggih mulane niku juga jeneng biasane gawa mentale bocah jeneng gawak mentale bocah mulane aja sembarangan jenengi bocah jenenge membuin bocah ngareke bocah lere malam rebo pahing silakan sing penting ana maklan artine bocah namanya tadi nopo micil yang kedua lagunya mau copat yang namanya micil lahir ke dunia yang ketiga bocah dadi remaja bocah dadi lare-lare niko Batita Balita nomor 3 lagune Kinanti bocah kantengi agama kelawan akhlak titik nate peki kon ngaji kon pada maca ikro ati dan sebagainya lo lare-lare disamuni agama kelawan ilmu mereka ini bocah nek ora disamuni agama bahaya nomor 4 lagune jenenge Sinom bocah bakal dadi bocah nom bocah nek nom biasane ndak belum tergantung ketika zaman ini nanti disamuni agama akhlak apa orang bocah Sinom nomor 5 ganti acara namanya Asmorondono bocah lagu jatuh cinta kayak kucing rasa coklat isketon cinta ngerti cinta itu baik rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah
kelanjutannya adalah lagune giniku gambu jumbulan nang kelawan wong wadon bangun rumah tangga bojo. Bareng bojo nomor 7 lagune apa-apa dandang gula dandang kue pahit gula kue legi. Bareng bojo benar-benar merasakan mesmainya kehidupan yang sesungguhnya. Uli urung bakal ngerasa namanya anak kencot petangnya dewe. Tapi bareng punya suami, punya istri kencot sing ngerasa nasa keluar gane rekasa ya rekasa bareng bunga disangga bareng bareng nek ulin urung pati ya kencot petangnya dewe. Ngelih petenge mikir awake dia mergane urung duwe pendamping. Peniku berarti urung patah ngrasakna dandang gula. Walaupun dandang gula kayak apa pahit manisnya kehidupan nomor 8 kudu tetep durma. Napa niku durma? Mendarmakan harta benda ilmu khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat berguna untuk manusia yang lainnya. Nomor 8 nopo tadi durma. Nomor sana manusia sing digoleki adalah keapikane tanduran sing apik nang alam dunya dimanfaatkan wong pirang-pirang dadi masalah wong kathah. Mumpung urung nomor sana namanya pangkur. Menungsa maju tua bakal mungkur kang alam dunya. Buktine jelas. Zaman nom puntu gonyokot watune sing pecah. Barang tua untuk menyokot apa puntune copot. Itu pun pada mikir kon pada mungkur kang alam dunya. Mulane mumpung urung pada kebacut kon pada balik maring Gusti Allah. Mumpung urung nomor 10 lagune jenenge megah ruh. Megah kue copot ruh kue nyawa. Copot nyawa kang raga mati. Raga ditinggal nyawa ditinggal ruh. Raga nih pendem nang alam kubur nang kuburan jenenge pocong dipocong. Buntel sandangan putih pocong dipocong lebu lawang ciut seluku bapak. Tentang hidup Sunan Derajat gawe lagu namanya tadi Mocopat. Sunan Kalijaga ngandani maring pejabat jadi lengkap. Sunan Kalijaga niku ngandani lengkap. Maring petani ya diwarai. Petani ngaji petani nggih Jong Sunan ngajine napa? Tegawani pacul. Pon pada ngaji karo pacul. Pacul kue apa? Barang papat aja nganti ucul. Pacul. Kon pada ngapa? Ngipatna barang sing muncul. Pacul. Barang papat aja nganti ucul. Meripat kuping, irung, lidah. Patang perkara anugerah dari Allah sing manggon nang sirah patang perkara dijaga temenanan barang papat aja nanti ucul. Mulane barang papat sumbering ibadah ya bisa, sumbering ganjaran ya bisa, sumbering dosa juga bisa. Patang perkara mulane ngerti kaya niku kon pada pacul ngipatna barang sing muncul. Carane kepriwe? Carane kayune pacul dijenengi kon pada ndonga maring pangeran dorang. Kolongan wesine pacul dijenengi bawah kon pada obahing awak lantaran sujud nang ngarsane Gusti Allah. Niku mulane niki digawani pacul. Jauh Sunan yang arep barang gawe arep mantungna bocah karo Sunan Kalijaga diwak-dawakna lambang nopo wit gedang karo tebu. Nopo niku wit gedang karo tebu mantu karo mertua kon pada kelingan wit gedang karo tebu. Jere mertua maring mantune mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo ndang mlebu. Wit gedang karo tebu. Sunan Kalijaga ngandani pemimpin kasar mungkin mbok nglarani ati. Mulane ketika Sultan Trenggono Sultan matur karo Sunan Kalijaga, "Jang Sunan, apa? Jenengan dakwah kelamaan kepriwe? Kesuwen jenengan sangat lembut, jenengan apa ya?
kurang cepat, kurang sat lah. Kurang sat jadi Sultan Trenggono. Dah biar saya saja yang dakwah. Pripun? Saya kan seorang gubernur, sultan. Saya kan seorang sultan, Sultan Trenggono. Saya punya bawahan, punya tentara, punya polisi. Biar saya yang ngurus agama. Kok ketemu cepat. Kok sing pada orang manut tak tutupi kabeh. Karena punya kekuasaan, punya pengaruh, punya kewenangan. Jadi Sunan Kalijaga aja negara biar kau urus, agama biar saya yang urus. Jadi Sunan Kalijaga, ulama ngurusi agama, Umar ngurusi pemerintahan desa, kabupaten dan negara. Kok ketemu nih api kabeh. Tapi Trenggono nih ya ora baik, dakwae kesuwen. Manut baik, boten manut. Kesuwen jenengan Kanjeng Sunan. Ya saya yang dakwah, saya ikut mengembangkan agama, saya seorang pemimpin. Tapi saya kan punya bawahan. Masa pada orang manut, tak tutupi kabeh. Saya kan punya tentara, saya kan punya polisi. Nanti sing ora manut tutupi kabeh. Dakwah tapi dengan paksaan dengan kewenangannya. Sunan Kalijaga ngandani mbok nglarani antine, kalau Sunan Kalijaga ngumpulna bocah-bocah. Lare-lare alit diulang lagune gundul pacul. Mungkin bagi masyarakat kita gundul pacul mung sebatas tembang dolanan. Tapi dipami lebih jeruk, hebat Sunan Kalijaga. Lagune pripun, Bu? Gundul pacul kembelean nyunggi wakul gelempang segane dadi sak. Bakul gelembang itu asbabun nuzul, sebab-sebab temurune lagu kue dari Sunan Kalijaga itu ketika tadi ngandani Sultan Trenggono sing ngeyel. Maknanya apa? Gundul pangcul-cul. Gundul itu kepala itu sirah itu pemimpin karo Allah, kepala karo Allah, sirah karo Allah, dibarengi patang perkara, meripat kuping di kuping, iro lambe patang perkara. Maksudnya apa? Pemimpin patang perkara. Pemimpin dari patang perkara, simbolnya pemimpin patang perkara. Dua meripat gondeleng rakyat, dua kuping ngomong aspirasine rakyat, dua irung ngambus nasibe rakyat, dua lidah ngomong sing apik ngandani sing apik mari masyarakat. Tapi kok pacul barang papat ucul. Dua meripat moh deleng rakyat, dua kuping moh ngrungokna rakyat, dua irung moh ngambus nasibe rakyat, dua lidah wis bisuk moh ngandani sing apik mari rakyat. Nyunggi wakul, nyunggi amanahe rakyat, wakule glempang. Wakule tiba amanahe kocar kacir. Segani karisa seorang anak apa-apa nih mulane niki tentang pahami Sunan Kalijaga ngelipun dakwah lantaran tembang, lantaran tembung, lantaran lambang. Allahumma amin. Nah kalau nanti ditangleti Mas Ulin jenengan kita apa ngaji tentang Sunan Kalijaga, tentang Sunan Bonang, tentang Sunan Derajat. Maksudnya kepriwe ben wong Jawa ora ilang Jawane. Sunan Bonang si sapa, Sunan Kalijaga si sapa, diurut bareng-bareng. Dari Rasulullah Muhammad SAW punya anak perempuan dzurriyyah Nabi yang namanya Sayyidah Fatimah Zahra. Sayyidah Fatimah dinikah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu punya anak namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Dari jalur Sayyidina Husain punya putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra Sayyid Muhammad Baqir, punya putra Sayyid Ja'far Shadiq, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi
punya putra Said Ali Awal, punya putra Said Muhammad, punya putra Said Alawi, punya putra Said Ali Khalil Qasam, punya putra Said Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Said Alawi Amil Faqih, punya putra Said Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Masuk mari tanah Jawa, ilah Jawa ngertine Syekh Jumadil Kubro. Nama aslinya adalah Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Mereka ilah Jawa tuh ini ono coroko dadine Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro punya putra, namanya siapa? Namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi, terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya putra namanya Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Bonang punya kata merdo namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim kondangnya Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid namanya Sunan Kalijogo punya murid namanya Ki Gede Pemanahan utawa Ki Gede Mataram. Mataram punya anak namanya Danang Sutowijoyo, terkenal Panembahan Senopati. Punya anak namanya Hadi Prabu Hanyokrawati. Punya putra namanya Sultan Agung Hanyokrokusumo. Punya putra Amangkurat I. Punya putra Sri Susunan Pakubuwono I. Punya putra Amangkurat Papat. Amangkurat menurunakan ke Yogyakarta namanya Sultan Hamengkubuwono I, nurunakan Sultan Hamengkubuwono II, nurunakan Sultan Hamengkubuwono III. HB3 punya garwa selir namanya Dewi Mangkorowati, lahir seorang anak namanya Raden Mas Mustohar, tanggal lahir 11 bulan November tahun 1785, namanya Raden Mas Mustohar. Bergede namanya Raden Mas Ontowiryo, bergede namanya Pangeran Diponegoro. Wong Jawa aja hilang Sunan Kalijogo punya murid tadi siapa namanya? Ki Gede Pemanahan. Itu putranya Ki Ageng Henis, Henis putranya Ki Ageng Sela, Ki Ageng Sela putrane Getas Pendawa, Getas Pendawa putrane Bondan Kejawan, garwa Dewi Nawangsi, Nawangsi putrane Ki Ageng Taruh karo Dewi Nawang Wulan. Bondan Kejawan putrane Brawijaya V, ingkang tadi patutan karo Dewi Wandansari Bondan Kejawan. Keturunan saking Raden Wijaya, Raden Wijaya putrane Lembutal, Lembutal putrane Maisa Cempoko, Cempoko putrane Maisa Wongateleng, Wongateleng putrane Ken Arok karo Ken Dedes. Ken Dedes karo bojo pertama namanya Tunggul Ametung, nurunaken Anusapati, nurunaken Ronggowuni, nurunaken Kertanegara, nurunaken anak wadon papat di bojo kabeh karo Raden Wijaya. Tunggul Ametung anake Sawelukala. Sawelukala niku duwe anak bareng namanya Sri Panuwun. Sri Panuwun kuwe duwe anak wadon saking Bagelen. Rinaminipun Galuh, Geluh ganti Pagaluan, ganti Pagelenan, ganti Bagelen wilayah Purworejo. Duwe anak wadon Panuwun namanya Nyai Ratu Wetan, dibarengi wilayah Bagirullah. Rabbal baraya astaghfirullah minal hadaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan
dulur wong lali ake wajib ngaji sakranatane dong ndelake iman tauhid bagus sangu mulya matine bagus sangu mulya matine ya Rasulullah salamun alayka ya rafi'an syani wa darasi ala fadaya jiran al-halami ya ulailal sudi wal karami ya ulailal wal karami aran soleh bagus atine karana mapan saring ilmune lakotar eko lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alayka ya rafi'an syani من درجي عدفت يجيرة العالم يا أولي للجوع يا أولي للجوع lamun palastro lingkung kasane ora kesasar rahlan sukmane kadang Allah sarga mangkoni utuh mayite uga Nabi Muhammad anak-anak soleh kelawang solihah Allahumma mergane depositane wong tua tekan ngalam kubur kula jenengan diantaranya adalah anak-anak soleh solihah sing pada gelem donga lan niku wonten lare kanca kula takon kali kula Mas Ulin nggih apakah dongane wong urip maring wong mati doanya sampai Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat melewati sebuah makam, melewati kuburan. Ketika perjalanan melewati kuburan, sahabat kon mandek karo Kanjeng Nabi, mandek rein sahabat, nggih ya Rasul ada apa? Kita berdoa meringankan siksa kubure wong mati sing manggon ing alam kubure.
Kanjeng Nabi berdoa untuk mayit sing manggonan kuburan. Berarti apa? Doanya sampai. Kemudian Kanjeng Nabi mundut pelepah kurma. Nang wit kurma, pelepah kurma disempal-sempal, tanjepna nang kuburan jelem. Sirinya adalah selama pelepah esi ngemu banyu, esi ana banyune, pelepah kue ana banyune, karena nembe kang wit esi ngemu banyu, banyune makhluke Gusti Allah, nyunaken karo Allah, jaluk sepuro kanggo mayit sing manggon nang alam kubur. Ini dalil kita nek mangkat maring ziarah, maring kuburan pada gawa kembang. Selama kembangnya isi ana banyune, kembangnya ngemu banyu, kembangnya makhluknya Allah, jaluk ngapura kanggo mayit sing manggon ning alam kubur. Lah kembang garing rata-rata 5 sampai 7 hari seminggu, berarti akhirnya seminggu pisan kon pada genti kembang nek kober. Ini kober ziarah di kuburan seminggu sepisan, orang kober ya sebulan sepisan, orang kober ya 2 bulan sepisan, orang kober ya setengah tahun, orang kober ya setahun pindo, orang kober setahun ngarep setahun bisa, ini malah setahun sepisan, setahun pindo ngarep pi puasa karo ngarep pi badan. Tenggul pada dalam teli kuburan pada berduli sukat, kalau kayak pada ziarah kubur pon pada dungo, kemudian berduli sukat pon pada kelingan kuburan kelingan mati, berduli sukat berduli nafsu sing pada kerakat. Kan ngerti kok? Lah mulane Sunan Kalijaga juga dakwah lagi. Anak wong mati dipendem nang kuburan, jangan masa nang pasar ya, nang kuburan dipendem nang kuburan. Karo Sunan Kalijaga digawekna blondoan kang lemah, bunder-bunder nih kok. Jadi Sunan Kalijaga itu namanya gelu, namanya gelu. Gelu maknane menungsa mati, wong kae mati, pedhot kabeh ngamale, pedhot kabeh pahalane, tapi gelu ora tugel perkara sing telu. Siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu doa anak soleh solihah. Kados lare-lare kula jenengan Allahumma amin. Beja pemayangan teman. Ketika anak kita ngerti agama, anak kita ngerti ilmu, anak sakite wong tua, anak sedane wong tua, anak nang alam kubure wong tua, anak nyakel Quran, kintunga kanggo wong tua. Ya Allah, kula kirim Yasin, ya Allah, kula kirim Fatihah, ganjarane kekempung sing sampun seda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma la amul ladzi qadarani wa ilayhi tar. أأتيت من دونه آلهة إن يرد الرحمن بدور لا دور عني شفاعتهم شيئا ولا إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم اللهم barokah Isra wal Mi'raj. Kanthi nglakoni salat 5 waktu kula jenengan, donga paring kula jenengan, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Ibu melu donga, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, walhamdulillahi rabbil barokah Sya'banan ngenjang bulan Ramadan. Bulan Ramadan jenengan akan ditemani oleh aksi Indosiar 2022. Pesertane anyar-anyar, ulin melu sebatas panitia, kulo bagian snack dan konsumsi. Pokoknya panganan yang ngarep dewek. Katut lumayan melu katut, kulo tetep derek tapi hanya apa yang gue star lho, apa cek bintang tamu terus ana jadale diparingi undangan mereka duka, tapi yang penting jelasnya adalah besok Ramadan besok siki dila maning 20 dina maning deh, iya sekitarnya 12 hari 22 hari atau 20 hari lagi menginjak bulan Ramadan tanggal 3 kalau tidak salah. Kira-kira kita nunggu isbatnya, April, awal April mulai
bahasa jenengan ditemani oleh aksi Indosiar 2022. Peserta nih anyar, peserta nih enggal, yo muga-muga yo ana sing perwakilan saking Kebumen. Allahumma. Iko kula wis 3 tahun nang aksi 2019 offline di studio 2020 karena korodul mulai lewat virtual di rumah saja. 2021 kemarin juga di rumah saja. Nah besok 2022 yang akan datang besok tidak genap 1 bulan akan diadakan aksi juga. Lah perkara nang mobile lewat HP virtual ya saya tidak tahu, atau nang TKP nang lokasi atau nang studio saya juga tidak tahu, tapi tetap insyaallah kula jenengan dikancani Pendama berkah sahur kulon jenengan oleh aksi Indosiar 2022. Aksi Indonesia insya Allah berkah. Apal ya Bu ya? Nah, ya moga-moga masyarakat Ayam Putih Kecamatan Bulus Pesantren Kebumen Pak Lurah Pak Selamat saya masyarakatipun kula pribadi kita bersama masyarakat Ayam Putih dengan kula duka sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak ingkang soleh kelawan solihah, selamat dunyane, selamat akhirate, mulia dunyane, mulia akhirate, barokah dunyane, barokah akhirate. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sareng Bapak nggih. Sing ikhlas atine. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam fadkhilal jannata darussalam. Tabarak rabbana wa ta'ala dal jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina najatan minan minal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la وهو رب العرش العظيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah, sedaya panitia ibu muslimat Ayam Putih, sedaya fatayat, sedaya tansah kula hormati. Muga-muga beto barokah manfaat dunya akhirat. Allahumma Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kawinangan pada para sedaya dene itak panjang sedaya ketik Ayam Putih
kata ibu di menika 4.327.500 rupiah. Infak Panasdoyo wonten ing detik enjang punika nggih menika 4.327.500 rupiah. Pekaten dadosaken Bapak Panasdoyo mendatangkan sugeng rawuh sugeng pinanggih.